Oke, gaya tayo Mas, monggo. Bune
gending kapilip menika kagem Rama kula. Nggih menika penyanyipun Rama Haji Agung Eka Bilawa. Ngelamun warus liramu mungkin iki hananing tan sarengut rasa tresno kang tak endam sarwa mikir hati rapis soce endam nanging jagat sajroning hatiku nggonku nandang tresno iki wis kinutrat satreming lampah. Ayo mas. Ngelamun waruh sliramu batin iki hananing tansah rengut rasa tresno kang tak endah habis soce encep koyo rapi senjati goyang-goyang tansah hati tansah anggut Hey!
ngelambun berus liramu batin iki handaning tan sarengon rasa tresno kang dendam sarwa mikir hati rehabis soce encem kinodrat satreming klampai boleh ndak dihabiskan pulo sawah sopo kendon takkan owa hatiku wis kapelo saipa bunga hatiku lampun bisa kecaketan
Terus nak. Neng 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 neng. Kini Rika tayang bahasa Banyumas ya. Hotel tengah sawah. Pondok. Jenenge nduk. Lungguh ning gubuk ra nek kancane iki ra enak Mbah Suryo ngajak ora gelem. Lah aku dikerek lemut nek dhewean. Nah yo, rene kowe nek ra kira-kira Mbah Suryo ra ngadeg wis lungguh ae. Timbang kowe cokoti nyamuk. Nggih. Ayo. Cokot cingklong. Nggak ngadeg barene Mbah. Nah nek kalau-kalau marane gone Mbah Suryo marona. Nek kowe kowe dhewe iki ora penak nduk. Ning gubuk kowe cokoti jingklong ae. Masa mboten enten sing ngrencangi to, Mbak? Nah, lu gua kono karo Mbak Suryo kono. Nah, ngono. Nane nano. Catetan sajroning ati datan luntur saya merah. Ya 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 ya. Ya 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 ya
jenenge apa nduk jenenge? Sik omong-omongan sithik. Nduk, Nduk. Sakjane kowe bar ketemu Mbah Suryo kuwi kabare piye, Beh? Kira-kira wonge nyah-nyoh ora. Wah, nggih niki. Tapi nggih dereng sedanten le. Heh. Kesehatan sing diturah. Heh. Ngene lho, Nduk, tak kandhani. Kowe ki nek betambah Suryo, Mbah. Mbah. Om Suryo. Oh, ora gelem diceluk Mbah iki. Om Suryo. Om Suryo. Nek betah tunggu nono. Nek betah nggih ditenggoni. Nek ora betah. Nek mboten betah. Tinggalono. Tinggalono. Penak to. Katekan. Teko ndi mal? Kowe mau teko ndi mal? Catetan sajroning ati. Tatan luntur sayang merah. Ya ya ya. Ketemu Mbah Suryo. Matur sembah nuwun. Ngene iki aku sing ngene iki rada deg-deg ngene. Anakku sing bagus dhewe. Besok pinter. Sekolah yen wis bisa kowe nduk ayo Retno yen wis bisa ya kene nduk engko ditutne wong loro ki ngudang anak nduk. Yo, diterus nih. Yo, yen wis bisa nduk. Aku sing terjemah nih. Yen wis bisa nyambut gawe. Kalau nanti kamu sudah bisa bekerja. Kamu jujur jalan sama sini koyo ramamu ya le. Amin. Cuk menengon do, ayo do. Cuk menengon direnakku, ojo pijen. Sebentar lagi Mas Ken tepat 00 akan ambal warsoto ulang tahun yang berapa ini? 12 tahun. Nanti kasih salaman, monggo. Sata domo domo dadi yo satriyo tomo labu marang nusa Engga
senengo anakku. Welas somaran ibumu. Ibunya kesini. Didawuhi kutungguku bisa gawe. Mas Ken, artinya didawuhi kutungguku, kamu harus patuh. Apa kata mamahmu, apa kata ramamu, ikutin karena orang tuamu sebagai patoladan yang mengantarkan kamu menjadi anak yang soleh, anak yang pinter. Dulur-dulur malah dulekin yang bonagung. Nggih, dulur-dulur jadi pah, monggo Pak Hartono mengisi waktu luar biasa sekertaji. Menang ketua
artis dari KSN. Beliau-beliau ini adalah pejuang-pejuang seniman. Jenengan sing aja dadi gentho dumeh sinden pikirane iso digowo kuwi gentho-gentho. Sinden kuwi ana telu pirangane. Siji kudu setya marang jiwa, nyawa, setya marang raga, setya marang budaya wis sumpahi sinden. Tak jogetane kaya cakil e. Ayo Pak Pendi. Oh,
Bisa lah.